Goreng tahu bacem nyambel karo masak godhong boden santen kuah kuning. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina iki nyong diawali dengan ngejuk wedange rampung tak lanjutake karo nggodhog godhong budine. Neon kene digodhog ndang nganti mateng ya karo tak nyambi goreng tahu baceme. Kek nyong gur gering goreng tok, tahu baceme kek mau wis digawekna karo mae terus karo tak nyambi marut krambil nggih gawe santene engko. Tak lanjutake karo gawe bumbune. Neon kene nyong gur nganggo ulekan bawang, brambang, konir, jahe, kemiri diulek kelitak kelituk ndang nganti lembut. Andang-andang tahu baceme wis mateng langsung wae tak entas tak lanjutake karo goreng bawang, brambang, lombok nggih gawe sambele engko digoreng ndang nganti mateng. Basa wis mateng dintas diulek kelitak kelituk aja kelalen ditambahi gula uyah karo micin. Basa wis lembut dicicipi rasa nek wis mantep dicarupi lenga cikene ora brangas. Nah ki godhong budine tak tiliki kek wis amoh wis mateng langsung wae tak entas tak lanjutake karo tak irisi cekene ora tengklolor. Ngirisi godhong budine rampung tak lanjutake karo numis bumbune tak tambahi aromatik salam tok ditumis ndang ngasih mateng. Basa wis mateng tak tambahi karo santen sekalian gula uyah micine dicukurake sisan diaduk-aduk meneng ndang nganti rata terus irisan godhong budine dicukurake sekalian diaduk-aduk ndang nganti rata ditunggoni nganti umep nganti nyresep. Basa wis nyresep wis umep cicipi rasa nek wis mantep terus dintas. Nah nyong wis matengan kabeh ki dulur, rika-rika pada masak apa dini ki nyong mau masak kayak gini ki tok ya wis ya nyong tak sarapan dingin tak pamit tak bareng.